bener omongnya wong tua. Aja lo dodong ning tengah lawa. Kuwene kanggo makeli kudu dieling-eling. Nggo katangan wong lamar balik mani. Perjakan Wasimon.
bakal sugi perkaya Bapak Solek jadi priben dijobrak ning rabi tua aja lek narok lapani nyambut kebokatan duwe tamu wong edan Bapak Solek Jalok narok lapaning amben bokatan duet tamu wong edan yen wis kabuktian unggah ana wong lamar status e ora jelas lekaruan apa mbok matur nuwun Bapak Kaji kesuwun. Astagfirullahaladzim, ya Allah, beli kelingan apa ya anda sisi harjitin belak kedek nih. Kaya-kaya. Lagu anyar ya, ini anda beli sing.